kelaparan itu lo korban ngene iki, bakulan sate ya sepi rek. Bo. Soale wong sak kampung wis oleh daging dhewe-dhewe. Tapi sepi gak apa-apa rek, sing penting tetep usaha oleh duwe rek. Tetep semangat ayo. Wah, Cak Ikin, peningkatan lek saiki duwe lombong sate. Loh, kok sampean saiki dadi medulo, Cak? Loh, iya rek. Jenenge ae bakul sate rek. Ya jelas metu ro ta iya. Bo apo? Lek bakul soto? Ya Lamongan rek. Lele dle. Bojonegoro. Lek tape? Lek tape ya Jepang rek. Tape gak Bondowoso ta, Cak? Tape recorder. Sajane kon kabeh iki ate tuku tagas e rek. Iya, Cak. Tuku sate, Cak. Emangnya awake peno iki gak keduman daging ta? Kan iki hari raya kurban rek, wayahe pagi-pagi daging ta ya. Soale awake dhewe iki wong soge, Cak. Dadi yo gak berhak menerima daging. Iya, Cak. Tapi awake dhewe iki pengen mangan sate kambing, makane saiki tuku sate yo, Cak. Ngono ta rek ceritae. Tuku berempa rek. 3000, Cak. Aduh, lo jarene wong soge rek. Masa tuku sate kok cuma 3000? Ndak remas e. Duwe e sik nang ATM, Cak. Iki ana e 3000 tok. Tapi yo wis teh gak apa-apa wis. Timbangane dagangane sepi wis. Di duwe e. Aja pelit-pelit po, Cak, Cak. Lah, iki rek wis sayo nang di pangan ta ya. Loh, masa lontong tok, Cak? Iki tak kei bonus yo, aroma sate kambing sebagai penambah nafsu makan. Makasih ya, awake dhewe iki. Cak, tuku sate, Cak. Lah, iki rek, ketoke pelanggan meyakinkan iki. Tuku berempa Mas Dafa. Sate 10 tusuk ambek lontong piro, Cak? 15.000 Mas Dafa. Lek sate tok gak atek lontong. Sate tok ya 12.000 ta ya. Lek sujene tok gak arek sate, Cak. Lek sujene tok ya 1000 rek. Nemen cah iki lek. Apa? Ya wis gratis wis. Suwon, Cak. Se Mas Dafa, se. Emang ate di gawe opo sih, Mas? Kok golek sujen? Aku oleh daging idul kurban, Cak. Ate bakar-bakar sate, tapi kok gak duwe sujen. Melo Mas Dafa. Sate. Oh, gak cocok sate mana weh. Mendingan cocok colat aja. Santai aja kunang burimu. Oke je. Oke je. Bareng-bareng aja lo cek. Oke je. Oke je. Oke je. Oke je. Tulung je, tulung.